Nek anu imbal piye? Ora apa-apa. Tapi Mbak Krisnia, sore-sore padang bulan. Ayo kanca. Jumeneng olahraga. Heeh. Bebarengan rame-rame. He tasih arep melu yen disawan kok gawe-awe yo kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore getok cahyo mata ngantuk kene sing nduk ayo anake sapa iki asale saka telan yen rapaca atine dadi gelap aja ngono. Yo, dadekno. Ibu, bilo. Wes ya, Babilo. Ketok, ketok. Ketok. Bam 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 bam. Pasong ayo kaya ngapa nulisnya sore makan bulan ayo bocah bolanan rene bebarengan rame-rame itu kebucikan kai digarap nganggo rok wajan sik tak baleni pisan kas wis pisan bae cukup mesake kok ya berdahar kok ya tapi menawa bersih desa sinambi loro-loro gawe nggih menika Agustusan najan wulane sik kegolong urung Agustus ning Kepornyata semangat nggone peringatan kemerdekaan ora mung wengi iki engko sik ana jalan sehat, sik ana musik orkes. Oh ya, wah mesti gayeng. Kekompakane warga ngampel luar biasa terus. Ya. Mula iki mau karo ngraketke kadangan ngumpulke balung pisang. Iki mana pundutan iki menika malik wektu nggo PR kanca-kanca Cakra Budaya engko bar iki dionekke ning tak selingi tembang sik. Sing nembang sapa ya? Malik wektu ku engko ya tak angen-angeni sik. Saiki Mbak Ika karo
Iya tak barengke dhisik. Ceko. Ao ang. Mbok. Dina iki aku ora ngidem, Nduk. Nembango anu, Mbak. Aku suwe banget ora ngrungokke. Dia ki nek nglayu sing lanang ya ngono kuwi. Ngene. Dipraktekne ning kene wah wis ora kuat ngempet wah. Lah nyang wong padha wedok kok ngenang ngene iki. Lah kok tanggeti panggah mingset ae lho. Kenapa mingset iku mergo dheke kepengin mie sak ipet. Ndek wau nyuwalit elep bus. Oh ya. Nyalip ki. Lek nyalip piye? Ketapel ngene, Mas. Madhep nendi? Madhep buri. Sikile ndaplang kaya panjenengan rumiyin. Ngece niku ngece. Lah kula sine sing ngajari nggih Bu Ika niku kula sikile ndaplang. Wong sampean kulino diajar Mbak Ika. Masalah pendaplangan niku wau. Ika biyen kenali saka sik. Wah, sik jaman yang-yangan ngono gonceng karo sing kakung lu wegah madhep ning ngarep. Terus pripun? Madhep ning mburi Mbak Ika biyen ki tenan. Terus sing ndaplang lumrahe tangan ya Mbak Ika kaki ngene Dek biyen. Ning saiki ndaplange wis ning mburi ya Mbak, sampe nek digonceng malah ngene kaya kapal jet ngono kae. Sing gonceng. Wes aku. Wis ta sesuk tak goleki sing gonceng. Wis ta. Babu kok Mas Kawir. Wes iki nyang apa ta iki? Wis ajake adem, hawane adem. Dek adem yang iki dek saiki to gelem guyu. Saiki gelem guyu. Lah, tembange anu nika. Wewayangan ya, wewayangan. Kang Mis, Mis Wanto jenenge Mis Wanto ora Kang Mas. Tanggane jenengan. Heeh. Wewayangan ya plak kendang ngono kaya biasane wong loro ki jogete ben kompak. Ya, buat dulur-dulur ngampel. Buat warga masyarakat napa Nduk? Menika wonten pamundutan saking bapak-bapak perangkat menawi. Oh nggih, menawi saking ibu-ibu panitia. Ibu-ibu PKK, ibu-ibu PKK. Monggo Ibu. Napa saking Bapak sinten wau Bapak? Ibu Ina minta lagu apa Bu Pak Ina? Kasun. Kenal ya Mas? Ina kan Ibu Indonesia, Ina singkatannya. Wo Ina ni bobo gitu. Niku Nina. Niku Nina bobo. Saja nganggo kacamata tereng ngono kuwi. Mangga, Ibu menawi ngersakaken tembang. Merdeka mawon. Napa? Manut mawon. Manut. Oh nggih. Nek manut 150, Bu. Tak kuwetak lu Mas aku. Dok kowe aja kaya ngono kuwi. Pripun to, Pak? Aku jalukno. Berarti 300. Mas aku sing mawi gamelan mawon Cahayu dhisik. Oh nggih. Bebas mawon, manut panjenengan iki suarane gamelan apik, nembang kekinian ya becik. Nggih. Mumpung ana Mas Kemot kae karo Mas Komet. Mas Komet. Iya, Mas Dodok. Ya. Kamit, Dre. Napa? Yen ing Tawang? Yen ing Tawang ana lintang? Nggih. Oke. Cocok. Yen ngampel ana lintang. Nah, cocok tumben. Kairo. Terus? Yuk terus kene. Aku ngenteni patimu. Telek pitik. Ora cetha. Ya. Yen ning Tawang ana lintang wong bagus. Aku ngenteni tekamu. Marang meko ingkang koso Kang Mas. Sontakan kita wartamu. Janji aku iling wong bagus. Semadot rasaning hati. Lintang
Mas tresnaku sundul wiyati Rama ana maling desa mana janjimu disakseni Omega kartika kairing rasa tresna jantak tembang mat-matan iki kaya ngene Mas Dodok apik ya Mas nggih sae Dan niki nek diduwe Mas Dodok menika sae Sae napa sae? Sae. Diberangkatne benjing napa saniki? Niki lek diduwetke kalih komet cocok, Pak. pripun Iki sing teruse komet. Lah tuwek sing Oh, iya. lanang. Lho ora Iya, apa-apa. Mas. Tuwek kan kena dipotong. Yang taun apal to Met? Lho. Ya ora. Lho, kok ora Mas aku. Mesti sombong. Mas aku. Aduh. Iki lho apa to? Lintang wong bagus Yo tangising ati pitarung suara Mas. ning ratri Rengsengno. Mas ngenteni Yo. Ngampel Bapak Kediri. Pak Lurah terima kasih kanca-kanca panitia. Atur baru. Oke Lintang Kairo. Mas Amin Tohari. Terima kasih. Iya. Ingat kosong kan Mas oleh wong maju yo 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 o a a o iki mung yen tawono lintang nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku Ika Antonia
untuk warga masyarakat Ngampel sedaya kemawon. Terima kasih. Sambat karo sapa. Kene jemene kondo. Au. Tak suwun rina lan wengi. Atur panglipur marang para bapak ibu. Warga masyarakat juga para bapak ibu perangkat. Pak Lurah. Juga Pak Babinsa, Pak Babin Kamtipmas, konco-konco muda. Awas. Yo yo yo. Jarane. Taunono Windono kantengni pucu ing tresna nangka sane pam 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 aja lali pawelingku kemana Kiwir yo Ngampel lho iki Nduk. Terima kasih warga masyarakat Ngampel semuanya. Moga-moga bersih desa. Peringatan Hari Besar Nasional kemerdekaan kita. Ajaran Kang saged ngapura boten wonten ingkang saged ngapura Maha Agung asmane iya iku Allah asmane astagfirullah haji innallaha yo toyo ho ahuk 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 ahuk
Lho. Ingkang saged ngapura para ratu Allah larem sawetara kang gareng. Ana kudu no sembarang iki kudu nganggo leren. Nyengkut terus ya engko nek ora sayah. Ya. Simbaku netepi kewajiban. Kowe, aku karo Bagong iki wayaning mangsa kala kapara nyata ki rak wis ngancik. Gara-gara. Loh, masa gara-gara iki? Heeh. Becik apa wong urip ning tapi tak nyuwun Silvanur Maulita wong urip ning wong yen lagi ngrusak laras tak samplong kancane lagi lekas menghayati ngeng ya becik mangga nduk ngampel ale ngalah terus donya gentok telung tinggal tonton coba aku nyilih koreke urip Badhe nyawer sinden? Oh mboten. Oh ah. Terima kasih. Wa moco nafsune ya yo yes kabecut mun dengar ora pati hayu nanging migunani ya mas ya mas urip mung sedelo tembange kita. Aku jempuh kok ya bengi apik lho iki ular apa iki jenenge ular apa? Ular kambang diaturke nggo cegah lek tombo ngantuk juga karo ngalap berkah bebarengan mungon wonten ngampel leresan mapan wonten lapangan diwehi nggon sing bawira. Heeh. Bawira napa, Nduk? Luas. Hah,
Bener no, bener. Nino nano nino. Bebasani. Heeh. Suwi. Reng ya nyebut kok ya. Ndah Uwi uwa aoe uwi uwa oe ole hai ha matur suwun. Tetembangan apa iki? Iki ular kambang, jineman. Ya tembang mat-matan barang gong. Heeh. Wis sore wis gayeng gumarenggeng bertabur bintang. Oh ngono. Menika wonten punten Mas Garing kula saking Mas Ucup Purbaya Bajulan. Wah, dusun Bajulan. Mas Ucup Purbaya nggih, Purbaya Bajulan. Badhe nitip salam kagem dulur-dulur Karang Taruna sedesa Ngempel. Mugi tetep kompak kalih nyuwun tembang nggih menika Malik Wektu. Oh nggih. Kagem Mas Gareng mugi-mugi sehat selalu, matur sembah nuwun, sampun kesupen Malik wektunipun. Oh nggih. Malik Wektu ki lagu wis ngono ya. Kuwi lagune awake dhewe. Cakra budaya mesti kelingan, rasah lantip-lantip kabeh. Rawan. Kene dok lintang kairo jemeng ngomong ayu. Tuan mapan lengar sari pada masyarakat Kampel kabar Kediri. Bersih desa. Sinami peringatan HUT ketika Republik Indonesia yang kopi lagi Komet. No. Bali. Selamat malam Dek Nika. Piye to iki? Dek Lintang. Iya, selamat malam. Ya, kamu makin hari makin cantik ya. Met. Mbok digolekne kabel setrumen ngono. Aku yo kepleset sithik lho, Pak. Lah wong ora udan kok kepleset ki. Lah, piye to wi? Wong lali ki berarti gak eling, Pak. Gak sengaja kuwi berarti. Gak eling berarti semaput. Yo ndak yo urip mboten semaput. Dek Lintang gimana kabarnya? Alhamdulillah kabarku baik Mas Dodo. Mas Dodo gimana kabarnya Mas Dodo? Aku juga sehat. Kamu kan gak inget sama aku kan? Aku inget banget sama kamu. Kita kan satu kelas. Oh iya, kita satu kelas. Kelas apa yang kemarin Mas? Kelas rusak. Rusak tuwek kelas sak kelas. Kamu kan adik kelas aku. Berarti kamu kakak kelas aku. Iya, aku kan ketua OSIS. Hah? Ya ampun. Iya. OSIS? Apa itu? OSIS tinggal lep gitu loh. Kuwi sosis. Weh, kuwi sosis ya. Sosis. Gak pada. Gak. Beda. Sosis. Aku kakak kelasmu ketua OSIS. Kamu yang dulu aku ospek. Ingat gak? Kamu kejebur kalenan. Ya ampun. Berarti itu yang nolongin itu kamu ya? Itu aku. Aku yang kono wi. Mau apa? Lah aku sing nguras kali ngono. Nguras kali ra melu ospek ngawur. Aku di ospek ki elengku. Kamu lupa kan?
Iya. Kamu kan dulu pernah kekunci di jeding kan? Oh iya dulu pernah kekunci di jeding. Siapa ya yang nolongin ya? Itu aku yang nolongin kamu. Oh kamu? Berarti kamu yang ngapa-ngapain aku kemarin itu ya? Lah. Enggak sampai cuma mondo-mondo. Mondo-mondo apa? Aku lho nenggone jeding B. Iki kan jeding A kekunci. Ya. Aku ya kekunci ning jeding B. Sampinge. Lah kowe mau apa? Lah, kowe mau apa ning jeding? Nginceng. Oh, laki-laki nginceng ada kejadian apa to bake kowe no. Lah yo ini Ya kekunci. kekancing ngono kekunci. Di Lintang. Iya. Suara kamu makin bagus ya. Aduh terima kasih Mas Dadak juga. Kamu tahu gak hari ini aku bawa siapa? Siapa? Ini pesen kamu. Apa itu? Ini aku bawa anjing. Ngono kok ya tangan iso natapne untuk ki lho, Mas. Gak jarak. Ini pesanan kamu. Apa? Boneka bulldozer. Ya ampun, inilah bubu ya? Iya. Ah, imut banget sih bonekanya, imut banget Coba ini ini hidungnya loh. hidungnya. Oh, ya ampun lucunya. Lah bubu gak iblis to tuh. Lah bubu iblis. Tapi ini terkenal loh Mas. terkenal wis setan no. Ora Iya, apa-apa. terkenal. Loh, ini boneka ini bisa bicara bonekanya. Gimana caranya bicaranya Ini bonekanya? hidung loh. Ah. Ini mulut. Oh, tapi ini Caranya jalankan gini. Ini gimana? Gimana? Kamu, awas kamu nyiseh. Oh iya. Ngarep Nyisih dulu. Minggir, Iya. Nisek. Bahasa Gimana cara Indonesia. jalannya, Mas? Oh, ini bagus loh ini Aku bonekae. mau. Coba kamu coba kamu. Tarik. Loh, kok nggak jalan? Konslet. Konslet Oh, ada kakek. yang konslet. Konslet. Coba kita lihat jinamu starternya ya. Iya. Ini jinamu starternya. dilihat dulu. Isik cilik aja waren delok dinamu. Tak tapuk sisan. Ini jinamunya konslet. Awet ya tak mengi. Yo ta kok. Ngono. Komen koclok. Kupingku didoni. Lumayan kaya. Lah piye ora didoni ora paham kok. Mengucapkan apa kepada masyarakat Ngampel ini Iya. selain bersih desa juga Bersih. Memperingati. nggih HUT mudeng Pramet, HUT. HUT ki apa? hut to. Hut, piye to? Takoni, Kepanjangannya apa? HUT. Orang ngono. Lah, pengen maksudnya panjang sak pira? Artinya HUTH Apa to? hari. U Ulang. Untuk piye to? ulang T. tahun. Heeh. Oh, selamat ulang tahun buat Pak Hari. Hari emang hari ulang tahun. Piye to Mas? Hut ki hari ulang tahun. Lah iya Pak Hari matur nuwun lho nggih, pun ngundang selamat ulang tahun Pak Hari. Kok Pak Hari to? Iki wong endi to? Hut Lah apa ya, to, Mas? sampean ki nggawa apa tejane ki, Hut. Mas? Bawa limpang-limpang. Hut ki hari ulang tahun. Lah ya hari ulang Hari tahun ulang ya. tahun, Mas. Ulang tahun ya selamat awake dhewe ngucapno kepada Hari lho ngono. Cah ki ku wucuk pitung kecamatan iki ketoke kowe iki. Piye? Hut HUT. Mbok atasane dhewe Hari dok. ulang Lagi yang penting, Pak. tahun. Hari ulang tahun. Lah iya ki Ora harine sing Tutuk ulang tahun. Harry sing ulang tahun. Yang ulang tahun itu Indonesia. Indonesia. Kemerdekaan yang ke berapa tahun? yang keberang-berang tahun to. Yang perang tahun biasmu we. Yang kepiro? Wah. Yang ke 80 tahun. Ya aku rapal, soalnya merasane ya urung merdeka no dhewe. Lah nyapa dia orang merdeka? Lagi padha seneni ya. Aku Wah, Ya, iki ya, ketoke maaf. curhat Maaf. iki masalah di rumah. Oh, maaf sayang sini sayang ala gantengnya nak cakep dewe nak kintang dewe nak kintang kintong nak kintang kintong dang dingdong dingdong. sono Pak. Namanya siapa sayang? Adam, Adam siapa? Makadam. Watu. Adam kelas berapa, Adam? Kelas 2. Nah karo wedok tadi cilik. Adam udah bisa baca apa belum? Sudah bisa. Coba belajar baca. Coba Bu. dibaca. Dibaca? Bublok goblok. Coba ini saya deja sedikit-sedikit ya. Dia belajar mengeja ya. Sama kamu mau. Oh. Aku ini Pak Guru saya. Iya, kamu harus manut ya. Aku ini guru gajah. Kamu itu tak sekolahkan, jadi kamu belajar membaca dulu biar besok gede udah bisa baca. Coba ini dibaca Nah, ya. dibaca.
ini urung to nadane ku lho. Oh, piye to jane? Dibaca ini. Aku sik. Wis sik. Ya. Ini. Dibaca ini. Ibu. Dibaca ibu. Bu DID. Dibaca Buti. Kalau dibaca semua. Ini ibu dibubuti. Mbak Buti ibu. Budi bubut. Butu. Alah, apa butut. Ora teka kok ya. Dilintang nyanyi ya. Iya, sebelumnya mengucapkan juga buat hari ulang tahun, Mas. Semoga kedepannya warga Ngampel nggih, Mas. Hari ulang tahun kemerdekaan Dan RI hari yang ulang tahun meriah kayak Hah? ini. Ulang tahun. 80 tahun. Iya. Mudah-mudahan Indonesia tetap menjadi Indonesia emas. Amin. Maju terus. Semakin maju semakin Betul. jaya masyarakatnya. Nggih, khusus kanggo masyarakat Ngampel mriki. Ngampel. Mugi tansah guyub rukun, Amin. rezeki melimpah, Gemah panjang ripah umur. loh jinawi panjang umur sehat selalu. Amin. Yang bazar-bazar di depan ini semoga laris. Laris. Ya, UMKM. Mas. Iya. Telas, dagangannya telas. Oh, pasar kok pasar. Pasar, Mas. Jajanin Pasar. entek kabeh. KKN. KKM. UMKM. UMKM. Lah aku dipajak. UMKM pasar. Sorry, goblok eling nih. Sorry Pak Bos. Aku mek bayangke muridmu ning sekolahan ki kaya ngopo. Nah ya. Ora duwe ya, Pak. Enek Mas, enek muridnya no, Mas. Karek loro, Pak. Sapa? Muridnya no enek, duwe murid iki. Karek Heeh. loro. Potongane kok ngene guru olahraga percaya? Ora, Mas. Ora percaya ndelok awake kan gak percaya Heeh. kan. Olahraga. Kula olahraga lemu kudune sispek ya, Mas. Ya itulah kesalahan. Lah iki wis ngerti sispek lho. Nah. Respect. Aku Gara-gara ya- apa? Anak-anak, ayo lari. Dia yo lungguh. Mangan kacang. Ya dengi wis tak kai materi pelatihan sepak bola lho. Pak bola wong kowe digo bal-balan muridmu no. Mergo kowe bunder lho. Muridnya Lah iya. duduk. Maaf tak kira bola. Ya ra. Komet. Dalam. Budi. Coba Lagu aku. untuk kamu. Iya. Sayang sawangan rembulan kae sumunar Gandeng. ngawang aku roh kowe sampean Dit Sapi. Sayang. Kowe aja ganggu wong Nek arep roman. nyanyi, kuwi ngrungokne kene Nah. lagi awakmu nyanyi. aku wis Nah. tau ngono Ya wes, saiki ngene genten aku sing merayu kamu ya. Kamu kan dari kemarin-kemarin sudah merayu aku. berarti kamu adik yang paling berbakti sama iya, kakak sama kakak. adik kelas oke ayo Sama kakek ya. kakak atau kakek ketuaan Lagunya aku mau yang bahasa Inggris buat kamu, Mas. my book My book I want nih. yes, I want yes. No. Oke, bahasa Inggris. Lagunya, betul Titanic. Kamu kok peka banget? Oh, aku kan sudah pernah mengalami. Oh iya kok. Mengalami apa? Dia kan modelnya uripe kaya perahu tugel. Mr. Ruji, thank you very much. Kurang naik sedikit. Naik. Ya. Sampe naik. Naik terop, Mas. Udu wonge sing nganu mbok kon naik yo gak no, Mas. Slow motion ya, Mas. Slow motion ya, Lintang. Apa? Di film, di slow. Iya, Oh, iya. nanti digocekin gini ya. Iya, betul. Nanti aku di situ ya. Ya. Kamu di sana ya. Nah, komen Kamu di sana. komen nunggu genset ning kono. Oke, siap, Pak. Masa tuku diesel. Yo. Sepira nadane, Gus? Ni samono, Mas. Nih nanti nih. Ni far wherever you are, I believe that my heart Maju. will go on. Teralesus. Ayo, maju toh, maju. Alah, rawan. Once more, you open the door and Wong Titanic kaya kitenan yo kapare Eh, plek. iki Ross ora karo Oh, aku golek ora karo Leonardo DiCaprio. Iki karo Lea iki malah. kamu gocekin aku gini loh, nanti kapalnya ki kayak Kapale kerem ngono ya. loh, Mas. Ke depan. Iki Ross karo Leonardo. Rukono. Ross. Terus ya, Bu. Ora Leo ning Lea lek iki. Ross sak tepung.
Rose brand wi. Tepung ras, Bren. Wetengmu lo kondisikan. Wherever you are, I believe that my heart will go on. Kompak Once more, when the door in your Sikilmu kurang dhuwur, Dok. Sikilmu kurang dhuwur, Dok. Dhuwur. my heart will go on and on. I always have it for you for I love you, baby. I love you so much. Baby, ngepet ya. I'm so forgettable for you. Good night. I do not so for you. For me I love. I love Assalamualaikum, you Pak more, De. baby. Waalaikumsalam. Aku yo pengen. Oh, kowe pengen Titanic. Ya, Aku iya, tuh sing duwe mesra. pasangan Tak dhewe. kene no, Mas. pasangan, Dik. Siapa, Mas? Kejutan ki ya. Ono kowe. Bisa. Tutupi. Tutup mata dulu ya. Ini kejutan buat Adik. Iya, ini kan Titanic. Yo, Kejutan. Sek, padha lintange. tak kasih pasangan yang Ah. tinggi, cantik, Kalau di- bodinya bagus seperti gitar Spanyol. Nanti kamu terkagum-kagum, nanti kamu jangan kaget ya Terima kalau kasih orangnya ya. cantik banget Kalian ya. berdua memang pengertian. Iya. Dihitung dulu. 1, 2, 2, 3. Buka mata. Yeay. Yeay. Wah. Siapa deleh tosan kok kene iki? Tak sewam kok. Mbak. Tosan diasmu kuwi. Rasane tosa. Tosa. Lah kok terku webak belas rane. Ngawur. Rasanya kene eblek kok. Betul, liyane kurane to. Ayo, Met. Jajal. Ayo, Dang. Titanic. Yo. Sikile gini. Nah. Sikile jendet-jendet. Bareng lintangmu ngono pantes bareng Krisni Anjunjung ini kaya numpak sepeda. Sampean sing nembang Titanic iki sing memperagakan. Oke. gimana? Oke, tak cekeli. Tangane endi to, Dok? Iki tangan to. Ya Allah, Mas. Oh kaya pupuku to. Bocah rong tau diketok lengene iki. Ya, ayo. Eh, Me far wherever you are. Ayo bisa. Ombake gede. Ombake gede. ombak. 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 Biar sini. Once more. Hop. Wah, kowe karep nyanyi apa joget arep pencak. Pencair apa, Bo? Titanic apa ngenteni masa depan? Loh, lah lintang lo kan Kowe anggere apa-apa. Lah Iya. iya. Ning ngene lintang ki pantes ngene. Kok sengaja? Siku ngono lho, Mbak. Mbak Kris, Dalam masa sampean enggak merasakan sesuatu sih? rasa. Ora lek ngene lho, lek lintang iki menempas bareng Krisni angin-angin iki kaya gecek sesuatu model iki. Rasa aku mau. Komet. Kan ya apa sih? Aku delok. Pas poyo iki. Oh. Ya dicek. Delok. Batek koyo- gorengnya, Mbak. Eh, Batek tengah. Aja di unboxing Batek. saiki. Batek ini, Mbak. Batek. Nak ngerti wong ganteng gak sabaran mesti kok. Iya. Lek kowe ganteng kok, ganteng. Aku kan mau Gemes ya, Mbak. sampe ngomong jan kudu ngeruwas ya. Syukur. Kok jan Gemes. Nek ngomong modele Ya. Angel ke piye lho, Mbak? sampean iki lho modele ngontai lho nek wong ngomong. Ngendaklen ya kudu ngono. Aku jan kudu ngeruwas lho. Kudu ngeruwas lho. Kudu ngeruwas lho. Padha lanange. Aku bisa nganggur. Oh, iki lho ora cecok. Lanang bareng arep kok sosor iki jan. Nah, sampean bake sing pundi? Manut. Mas aku. Lho to, sawangan lho kaya kembar kemanian to. Sawangan ngene. Halo, Oh. sitoke sik utuh sitok kempes. Ayo. Iki kaya sik, me jejer kono jejer. Madep rene. Jejer. Sawangan to. Jajal. Ah, iki Pak Lurah ngampel. Pak Lurah ngampel. Ngene. Aku masyarakat. Ayo sowan Pak Lurah ya. Sik opo kono. Assalamualaikum Pak Lurah. Waalaikumsalam. Gapurane pindah putih, Pak. Kuwi ora gapura kaya. Aku lho kembarane lintang Kairo. Kuwi kembang sepasang ki ya ngono kuwi. Iki lintang Kairo. Lintang alas. Lintang aleh. Ayo, Kang. Gak, Dek. Ndang nyanyi ya. Luruk apa nyanyi? Sane. Ayo. Luruk.
Apa? Oke. Pitik kok Tak tengahi sampean kono sampean sono sana. Sabar. Sabar, Mas. Oke, sabar, ladies sabar. and gentlemen, please welcome the sudut kiri yang akan melawan petinju kita pada malam hari ini ada si cantik si Chris. Yang ada di sudut merah yang mempunyai bobot 75 kilo, mempunyai jangkauan 5 cm, mempunyai tangan 5 cm. Wih, kita Mempunyai apa kaki. mau tangan 5 cm. mempunyai kaki 30 cm. ya. Ini dia, kita sambut the winner of the Dragon Comet. Yuk, ronde pertama. Yuk. Ting. Loh. Kok melayu iki lho, Mbak, Malan. ditangkap Mbak aja guyon, Mbak. Sampe lu ngune rawani. Asana kowe. Lah tak kira musuhku wong kok. Rumah satu. Masane aku apa? Lah, rumah tamu apa? Masane aku jenset. Langsung pres ya, Mbak, pres ya. Masane aku apa? Mbak wong. Bagus ya. Maju kowe. Lah, Bagus sih sampean ki lho bagus sih. Masane aku lho, anu macan. Rumah saku bocah kok. Aku gitu nih. Iki lintang ben nembang sik. Nembang likur. Mbak Kris diterne dok, diterne kowe sing jimuk kok. Diterne. Diterne. Beh, wong loro iki pomo goncengan motor kok bane langsung bledos kabeh kok ngarep mburi. Ya penglaris kanggo tukang tambang. Wong loro. Ya golek ban aja ban karet to, Pak. Lha apa? Ben apa? Pesi dilas muser. Sepur apa piye? Ngomong yo dok. Tendang